Aku rene malah kaya wong arep wudu lho, Pak. Lah padasane sing ndi? Ya piye ngono. Gaspol ndanga, digaspol ndanga-ndanga, manukku siap nembak, poinku ra keoyak. Tukang ndangake manuk, Pak ternyata. Sing ndangakne manukmu bendino sapa? Sopo, Mbak? Sopo? Sik to. Ngene iso ndangak ta? Lah ora keplek. Ndangak manukku, Dik, wis ora masalah. Kita mania. Kita ndangak. Sahur. Ora keoyak. Gitu, Mas. Dududududud. Dhisik apa awakmu dhisik? Sugeng dalu, Bapak. Lho sing dalu Pak Manto. Mangan awakmu iki. Ngendikane Bu PLT Pak Manto. Panjenengan lek dereng pirsa, mosok sing wis ngerti ya arep melu. Lah iya, Pak Minto kok iso dadi Pak Manto iki. Gelem sampean? Berarti Bu gelem iki gelem pripun? Gelem dadi manto. Moh. Ah iya. Manto. Aku timbangane mangan daginge manungsa milih mangan daginge sinden. Apa nek daging menungso karo daging sinden ki beda? Beda. Wong iki ya menungso kok. Ning beda. Bedane. Percaya ora? Piye? Njajal lo. Wah, sing wis kulino mangan daging sinden. Sapa sing ngomong? Ngantek dadi tatet kuwi. Sik, perlu klarifikasi. Klarifikasi. Tatet anake sapa? Ganakku. Lah iya. Lah kok aku mangan sudah dadi tatet? Lah tak titipke sampean. Iki lho. Aku jane atiku karo awakmu sik lara. Lara priksake. Ora lara perkara penyakit ning lara ati. Liper. Pikiran. Stres. Lara ati liper. Rasaku. Oh lah ngono blangkon dirumahke nek ngomong digenah. Ha iya. Napa? Wis tak anggap anak. Ya. Tak anggap dadi dulure tatit sing tuwa karo mbak-mbake. Terus Wis tak papakke ning nggonku. matur nuwun. Ora mbayar mangan gratis, ngombe gratis, rokok tak cepaki. Lah tak tinggal ning kantor lho. Lah terus Lah kok terus metu tatit. Pak Mintoi dalang kondang. Wengi ngasta tanpa leren, mayang. Awan ijik nyambut damel melayani masyarakat ana kantor desa karena sebagai kepala desa. Ora enek wektu kanggo Bu Srini. Nggih ta? Siang panjenengan teng kantor desa, kula pas manggon teng dalemin jenengan. Kula ya meneng wae wong Bu Srini sing tawa-tawa. Lho, sampean nulungi aku. Napa? Nulungi aku. Lho, Rene. Ngono wong. Matur suwun. Kula ki lak mung ngenteng-entengi gaweane Pak. Oh iya, heeh. Nah. Ya, sesuk balen ono ya. Lah, mbok ngono. Patak raimu kene.
Oh tak arani Tatit ki anake Tralala ki mergo Tralala ki seneng karo Tatit. Ngoten lho. Ganepe le bawa rasa suwe rapet jagong karo sampeyan Mas Gareng. Suwe banget dereng anu mboten kepanggih kalih Pak Minto Darsono. Ora nganti kleru iki. Aja nganti kleru. Oh, aku pendak wengi ndereke nganti kleru ya iso pecat. Tenan, Nembang jenengan milih sinden ing antaraning songo ki sapa sing mbok senengi? Lah manut sing penting. Lho, aja manut, wong manut ku ora mesti cocok karo karepmu. Entuk milih niki. Entuk. Mestine ya sing ngeten iki. Wis monggo. Ngeten iki. Sembarang. Soale nek sing ngeten iki. Heeh, ngopo? Kan senenge kan sing ngeten iki. Lah nek sing ngeten iki niku lak Wani ra. Wani. Sing ndi aku lo manut. Aku ki ngerti umpama arep milih sing pinggir dhewe mergo lek padha karo sing nang omah. Mosok arep baul. So sirku ki ngindari masalah kok teko kene entuk masalah. Lah pegadehan kok. Oh nang omah ki ya ngono, bareng teko kene malah luwih mekrok. Ayo diajak ngadeg Niko. Petinganmu monggo sak senenge sampean. Oke. Cahayu, cintaku, sayangku. Mboke Kak sapa jenenge? Pip. Mboke Dewor ini. Kata kene Mbak Pipit mboke Dewor. Nah, ini kebetulan panjenengan pas sinden padha arep dahar, Pipit mbok celuk pas. Ben diet. Oh ya. Ini Mbak Pipit. Kata kene. Butuh aku to. Lah. Sampean butuh aku, Mas. Tekno kabeh lagi dahar sing ora dahar awakmu lho, Dik. Iya lek pas ngono kuwi butuh aku ya. Iya butuh tekno piye ngenengi ya mung kuwi nggo kletik-kletik. Lek ngolo-ngolo ya ra mau. Ora aku ora ngelek-elek kowe ora. Tenan. Rene. Wah, masyaallah. Anu to saiki modele jarik iki nganggo resleting ya, Pak ya? Heeh, anak selerekane kuwi. Enek lirekane ta. Ben penak lek ngakai kowe kuwi. Aduh. Ya rumangsaku suwe ra cethuk kok ngolo-ngolo aku piye kok. Oh, mbok ya ora ngono, jenenge nang panggung senengane kok ya rumangsa. Nanya, balesan. Lah kowe piye? Tungno Lis, tungno Bit. Nah, lho gelem ora kuwi. Wani ora? Ya wani ra. Pepetno Bit. Ya wani ra. Waduh. Sindene Mbah Minto tenan. Nganggo bros kok ngantek 3 lho, Mbah. Lah ndi lho siji, Mas? Siji ki. 3 brose 3. Siji. Sing ndi? Siji kuwi lah sing loro. Sing loro ndi? Daging kuwi lho loro. Lah. Duk Pipit. Lama enggak jumpa. Aku kangen kepadamu, Duk. Aku yo kuangen lho, Mas. Lah, tenan aku ki kuangen tenan karo sampean iki. Wis, brosku tak cepot lek no. Ben kari bros sing loro. Nggih. Heeh. Nek repot tak copot ke, Nduk. Ra usah. Mbok menawa gurnawane kok. Iya. Jane apik nganggo mau apik malah napa. Heeh. Kaya nek sinare ngono. Lah terus saiki ngeten iki lah malah kaya bloko to, Pak. Wis kudu ngono rasane iki. Kudu ngapane? Ya kudu mik. Kok som Kudu mik. Mik kuwi lho. Dikira mik kuwi ora. Mik endrem. Kok endrem ki mati to ya kok ya. Rumah saku Niki pasangan nyanyi kula. Heeh. Tembange apa? Mbak Pipit. Iya. Napa-napa iso niki? Oh, sembarang iso. Napa-napa? Sing ora iso lak mung nyapa? apa-apa iso ya, Dik ya? Ora apa-apa. Nyapa? Blakakno to? Moh awakmu semono, kang mbok kempit mudar aku malah. Ora. Elok tenan kok. Nembang apa? Lho nderek, lah sing ngajak kono kok. Lah kok nari aku? Lah engko kleru nek ora tak paske. Gak. Lagune apa? Manuk. Bisik-bisik nekmu. Ndang. Wek. Bisik ana, Bit. Bisik-bisik. Gor. Ngapa? Kaget, Pak. Mencolot. Kaget? Heeh. Masa wong budek kaget? Untung kok jantungku gaweane Gusti Allah. Iki mau gawean Cina merotol ngene iki mau aku. Tes kesehatan jantung iki yo ngene iki.
Bawa nggih Pak. Heeh. Oke, bawa. Romantis. Oke. Karaktere harus pas. Iya. Penjiwaan. Oke. Ya, cocok. Nyanyun pelokipun Mas Dar. Lho kok tuwek saiki Mas Dar? Ngalih nek buri ke lho. Oh, neng kono ya. Mas Dar. Pamintaku. Mau wis metu ta? Urung. Ora apa-apa metu pindho ora masalah kan ora rugi lek bayar lek metu pindho. Iya ganti. Metu. Duh wong ayu. Wis. Kowe lek kowe wis. Astagfirullah, mau wis iki wis. Gegarane wong akrami. Wis urung? Urung. Barang nak nude. Muser ae. Pelok barang. Gegarane wong akrami dhuwure lek. Nah iya, pancen gamelan Sekar Gading. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Tenan? Iya. Wis. Aja mbok udukke. Neh. Lah piye? Penak-penake kok udukne. Penakan. Lah jarene kurang dhuwur. Mesti sampean pengen mesti sampean batin ngerti yo timbang dadi dalang pilih dadi dagelan. Mbok cekek glegek lek ora. Aku cara dadi dagelan sinden tak pondongi kabeh. Rezekine dhewe-dhewe. Iya. Sithik bayaranku nrimo berkah barokah. Nggih rezekine ning entuk ngeten iki. Iya wis akeh cangkem ndak nggih kono. Wis ngerti aku lek penak dagelan. Pinten paminta 80 mawon. Ning ngantek subuh sing didebok. Ben. Endi mau deboke? Iki deboke. Pamintaku. Apa ta Pak? Gegarane. Ora usah diajari. Wis wani corengan ki berarti wis wani bawa. Bapake Tatit kok. Ya, Bul. Kau. Gegarane wong akrami. Tutup bandha tuturupa. Mbiyen njel saiki wong arep rapi ra bondo ora rupa. Ora ndek bondo rupane elek sing sudi sapa? Wong cakepane ngono kok protes. Ya sing kreatif gawe cakepan anyar kuwi lek jaman biyen. Tutu bandha tuturupa. Kudu bandha kudu rupa. Nah, ya kuwi lho. Kudu bandha kudu rupa. Lah nek sing elek kaya aku apa kelakon rabi? Ya padha oleh eleke no. Hah? Ya ora entuk padha eleke ya carane kok. Piye Mas, dikelontok iki? Aja dikelontok iki asli kok. Among ati pawitane Nduk Cahayu. Injih Kang Mas. Gelem karo aku ya Nduk. Anane mung sampean lho Mas, aku ya gelem. Iya. Aku gelem Mas Gareng ning aku mbok bawane karo pangkunen. Mas Gareng, aku pangkunen. Ben kaya mbake ning kono lho, pangku. Aku Siap apa ora? semene. Sembodo wong lanang kok. Lanang apa ora? Gelem ra? Apit manut dipangku lungguh sing penak. Nah, rada mepet. Tangane ngrangkul Gareng. Nah. Pipine Gareng dipepetke. Nah. Iki apa iki? Among ati. Coba kok ngono to Mas suarane? Among ati. Among ati. Ki piye ta Mas ngono iki? Gak aku. Oh, nyapa? Cedak speaker aktif, Nduk. Sound control. Iya. Among ati pawitane anggrangen to, Nduk. Ya Allah. Wis tak anggang-anggang lho iki. Iki kok anget-anget ki apa? Nekmu paling.
Nekmu paling. Nggonamu kok nggon aku. Iki sing diarani sinden gandes luwes tur ngembes iki ngeten iki. Iya, heeh. Perasaan sing ngembes kancaku. Luput pisan niki ora roman niku arep mateni bojo Pak ngene iki. Ndane nyapo kok mateni wong dipenakne kok. Atek getenan getenan. Kowe sing cengkeng, kowe sing cengkeng. Aku? Iya, heeh getenan. Wong lanang ki dalam rumah tangga lak kudu gentenan. Heeh. Wong wedoke Ora masalah. Saling mencukupi, Mensyukuri, mencukupi. menutupi ya. ya wes sik tak jajale. Masalah ya rezeki. Rene yo Kakang. Wah. Wes penak apa rong iki? Aku rene malah kaya wong arep wudu lho, Pak. Lah padasane sing ndi? Ya piye ngono. Tenanan apa ora? Iya ya. Rumah saku. Among ati pawit Lungguh, los yo, lungguh. tane Penak. urung kono Pak. Ngaduh wis Loh, ngapa? kentekan banyu. Weh. Iso Lho iki mau uang toh? Tak kira kalenan kok nduk iki mau. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang. bablas. Tenagamu ki trek tronton. Rumah saku luwirih lho Mas Gimeng. Aku cari Maaf motor ya, Mas. bagong mbok seblake rono. Pelan-pelan dong. Iya wes. Iki orane anggaran Pelan. gede kok. Ah pelan-pelan. Yen nangel. Ayo ta. Ayo mlakune rono. Kula ditakoni Pak ning direng ngoten Pak. Heeh. Nggih. Arep nyang direng. Adol nggih besaran, Pak. Oh rumah saku. Genti. Pak, kula ngopo ngono jajal mlaku kok kono dituntun Pipit. Sampeyan teko aku, Pak, aku arep ngopo niki ngono? Kula sing teko. Heeh. Pak, kula jeng napa niki? Sampeyan apa arep ngawinke kebo? Nggih. Wong kebone teng mriki jodone Lho. Ngendi ya? golek kebo lanang no. Lah dalah. Karo rumah saku. Asem kuwi. Lha tekno wong-wong kok kebo. Lah aku arep kok dadani kebo lanang. Lah nek gelem. Ya gelem. Lah iya. Wong gelem kok Nah si kebo po. Oso nyanyah-nyonyah kang ngendi-ngendi. kebo. Lho. Ah semuleh aku wis. Aja mulih to. Iya. Mutung. Oh. Dek inginane enek sindian setruk mutung. Wah ndak situ anu Pak. Pip. Kula ki. Kula ki apal Pipit nek mutung ki ora kok nesu lungguhno ora. Terus? Ki nek mutung nesu uda gulung-gulung. Kok rumah saku udah ndane ya. Ndahne apane? Oh walah. Yen gampang Luwe gampang yen angel piye Dik? Angel langko Anane iki ya disyukuri ya Pak. Tan kena tinumbas arta Tembangnya apa Mas Gareng? genduk Pipit mawon manut. Nah, ya ndak Pit, tembangnya kaya apa? Jeneng kula lali aja lali marang aku iki wong ayu nalikane nandang susah sapa sing ngancani ya Nduk.
tur malah lali marang aku sayo sing lugu Siti mesti nesu terus ngajak padu aja ngono aja Blaske klincucul Mas. Mbak Sulis, Mbak Kunjung nyadek. Mbak Pipit ana tengah. Jenang gula. Jenang gula kelinci ucul. Terus Ayo terus sak banjure. Iki ngetokke garapane Sekar Gadung Indonesia. Oh, ngoten. Ha, bawa pucung tebake langgam kopi wengi. Sing reto kopi wengi, Pak. Oh, yo rombongan dhewe. Oh. Made in Sekar Gadung. Heeh, made in. Kopi wengi made in Sekar Made Gadung. in Sekar Gadung. Ha. Ingkang kripto menika Bapak minta piyambak Mas Gareng. Pak Minto. Kuwi kok yo lali nganti kene rawang wektu poso ora turu yo WA-an karo sampean. Ngopo Pak? Direwangi mboten turu, mboten mangan lho Pak. Ora mangan ora turu. Oh, kae kopi wengi to judule, Pak. Iya, Oh, diwasengku nulis kopi pangku kok. Kuwi lek nang kene. Neng kono kopi wengi. Heeh. Bawa pucung, Pucung. Mbak Punjung karo Mbak Sulis Eva, tembange sak pupuh, sing kedua garap tipis-tipis, sindene sing 6 ngadeg, Mbak Sulis Eva, Mbak Punjung, Mbak Pipit sing nyuwara. Ya. Terus digarap meneh sak pupuh nganggo jaipongan dangdut. Ha. Wanci dalu Wanci dalu. Tiap malam. Bigroni Mas. Tiap Terjemahkan. Oh, bet ya. Tiap malam ayo pada melu aku mari semua ikut aku. Nah, menika katur Rama Pendhita sak rombongan ugi Bapak Asmara Santo, Bapak Bambang ingkang saking tlatah Madiun ugi ingkang saking Ngawi. lungguh jejak gongan Duduk berduaan. Jagongan ora kudu berduaan. Jagongan ki ya wong akeh. Jagongan apa jagongan? Duduk dan yaitu Ngobrol bersama. ngobrol bersama. Witekno wong jenenge bahasa Indonesia iki karo basa Jawa angel kok, Dik. Ah kan gumantung gandengane. Sambi udut ngombe kopi Mustahil. kok mustahil? Artinya sambi udut ngombe kopi iki mau apa? Iso ta wong udut karo ngombe kopi? Oh iya Pak, mboten sakit lho Pak. Ayo. Teges iki ngerokok karo ngombe kopi, teges iki yo bareng ngerokok ngombe kopi. Mboten enten bareng, mboten karo enten ngombe bareng. kopi. Cobi jenengan saknika ngerokok terus kalih ngunjuk kopi, saged mboten? Mustahil. Karepku ki yo ngombe kopi yo karo ngerokok. Ora kok bareng terus Oke. padha ngokop rokok karo Rasane ngokop kopi jenengan ndak. ngombe kopi kalih ngerokok, saiki jampan ngunjuk kopi, cobi terus karo ngerokok, saged. Iso. Nek kopi aku gelem. Oh padine njaluk kopi Pak. Oh, berarti nganggo koma. Oh, nggih. Minum rokok. Minum kopi. Minum kopi sambil Udut
merokok. Merokok ya. Oke. Wis mo alit angkringan kopi sanyoto. Ngerti maknane? Wis mo alit angkringan kopi sak nyoto. Wis mo alit sing diarani angkring ki apa? Angkringan ki gerobak. Gerobak sing dienggo dodol. Pos-pos ndang pos angkring ki pos utawa cakruk kuwi nek ning Tulungagungan. Basa kono wis mo alit ki gazebo nek nggonku. Wis sak karepmu sing waras ngalah. Lah sing berarti sing edan aku. Iya. Wong ngejelan. Ya wis, berarti napa Pak wis mo alit? Angkringan kopi sanyoto. Angkringan kopi sanyoto. Iki sing ngripta Mbah Haji, Mbah Minto Darsono. Nggih, Mbah. September arep munggah haji. Amin. Haji Furoda. Haji sokeh. Napa niku? Sokongane wong akeh. Ditanggap kono dilumpukke nggo munggah haji. Nah, berkah ki yo ngono kuwi. Nggih. Ya, kaya apa? Buka celuk kopi wengi dados. Ngangen-angen ing sajroning wengi daya-daya katon luwes belayani sonya wengi katon saya Sinden 6 Mbak Sulis Mbak Tunjung lenggah tetep nyuwara tur karo Mbak Pipit Andriani. Kopral Ponorogo. Mas Tarno Tania.
Ponorogo. Uga katur Pripun? langsung ora apa-apa. Gading alih Iku Dandut Cepong Irama Ranca. Yo. Liyane lungguh Mbak Kiki tetep jumeneng. Tetep Mbak Pipit ya, Pak? Mbak Kiki. Oh, lho Kiki. Lu tak golek kegandengan Sik, liyane ngono. Kiki. Anyaran. Kiki Karisma. Anyaran iki. Nah, iki ponakane Aku- Ustadzah Mediun Ndolopo Hajah Karisma. Oh, wah, lagi ponakane Hajah Karisma. Mutar iki nek ngantek Ya dias. kenalan wanira mau sing gembrot saiki sing langsing. Assalamualaikum. Masya Allah, tabarakallah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Masya Allah. Masya Allah. Keponakan Ibu Hajah Karisma. Betul sekali. Masya Allah. Jangan dekat-dekat AA, kita bukan mukrim. Iya. Aduh lho, sinden ki lho ngertine kaya ngono. Oh, kuwi. kalau bukan mukrim. Mulo sinden aja digebyayah pas sinden terus ngene-ngene ndak ini lain. Oh, yang ini Beda. akhlakul karimah. Betul. Oh. Tidak pernah Betul, menjamah karimah. seorang lelaki kejaba suamine Tangga dhewe. kula nggih ngoten lho, Pak. Heeh. Cedhaki wong lanang ngono astagfirullah. Disenggol wong lanang ngono astagfirullah. Senggol, nah, Bareng naudzubillah dikeloni meneng mawon, Pak. Nek niki mboten nggih, Pak nggih. Ya. Niki mboten nggih. Masyaallah. Anu nama sinten Umi? Namaku Umi Kiki Karisma. Umi Kiki. Kenapa kamu memandangku seperti itu? Itu sangat-sangat tidak pantas. Karena aku suka kamu, Hani. Kiki. Oh, lah ya Kiki. Umi Kiki, bukan Kiki. Hani. Ya, karena kamu cantik, anu Hajah Kiki. Siapa, Bang? Umi Kiki. Saya tahu itu. Wah, kamu lara bengek ya? Yuk, ya ini Umi Kemayu. Umi Kemayu. Masya Allah, gelungane jan kaya ban Vespa. Loh, Bulat. apakah anu kayak tak gondal gandul? Ora. Apa tak samplok nih kene? Sampai ngendi? Niki. Ngen rai. Oke. Enggak boleh, itu namanya tidak akhlakul karimah. Ngono kok ngomong ponakane Ibu Karisma. Aku cegel ini. Dalamnya ngendi to, Lek? Iya. Tolong aku. Tolong aku. Oh, Masya Allah. Berarti niki orang nyanyi ning ngaji ya Pak iki kok? Ndak yo nembang beda panggenan. Iso ta? Mbak Kiki bisa menyesuaikan situasi dan menyesuaikan. kondisi. Oh, siap. Coba nyanyine apa? Kira-kira apa? Kicau Mania. Umi mau menyanyi Kicau Mania. Gaspol ndanga, di gaspol ndanga, manoko siap nembak, poinku raka oya. Weh.
Iki Umi ngendi to iki? Umi kok iso ndangake manuk terus nembak. Iki Umi ngendi to iki? Piye gaspol Ndanga di gaspol ndanga manukku siap nembak poinku ra keoyak. Umi keleban kuntilanak gangsing. Umi Kicomania. Tukang ndangake manuk Pak ternyata. Gaspol ndanga. Mumpung ada kesempatan sampean harus duet karo Mbak Kiki. Iya. Tulung aku dangakno ya, Dik ya. Kita duet apa biar bisa ndanga. Iya, manukku pokoknya kudu bisa ndangak wong iki. Saya Umine murtad dulu. Nah, iya, biar ndangak. Kita duet apa? Duet ngene iki sama manuk ndangak. Adewe enggak ndangak. Kuwi tegese kowe ngece karo Pipit. Sauri Pit. Sing ndangakne manukmu bendina sapa? Sopo Mbak? Sopo? Sik ta. Ngene iso ndangak ta. Lah ora kepleh. Kok rumangsaku. Lagunya apa Umi? Kira-kira yang aku bisa ndangak-ndangak gitu loh. Ya, pokoknya apa? Masa Roro Jogran kah nggak bisa ndangak? Apa lali janjinya dibikin ndangak-ndangak gimana? Masa lali janjinya ndangak? Ya kalau kamu lupakan gitu aku lali ndangak-ndangak gini juga. Ya enggak apa-apa lah lagunya apapun yang penting ndangak manukku dek wis ora masalah. Loh, apa nih? Lagi mau manuk ndangak. Oh, gaspol ndangak manukku ndangak. Iya. Di gaspol ndangak. Lah iya gasen pendang ndangak. Oke. Akang Agus ini. Oh. Kita senggak gaspol ndangak yuk yuk. Oke, Asoy. Gaspol ndangak, di gaspol ndangak, manukku siap nembak, poinku ra keoyak. Kita mania. Kita mania. Bo. Apa itu? Coba kowe Dik. Aku kulino nek. Jajale. Ndangakne awak. Coba iki. Aku nek ora sing ndangake iki ora ndang-ndangak to rumangsaku iki. Tenan kok. Kula ki ora kulo didangake model ngene. Jajale Mbak Pipit lek karo sampean iso ndangak-ndangak ora? Kowe mau wis ngantek ngene iki panggar iso ndangak nggon aku. Weh. Lek karo Mbak Pipit tanpa iringan gamelan mung cukup karo kendang jaipong. Kendang tok ngoten. Iya. Madepe ya rene no. Iya. Asoy. Kita mania. Kita mania. Gaspol ndangak, di gaspol ndangak. Sahur. Ora keoyak. Sahur. Ndangak, manukku siap nembak, poinku ra keoyak. Gaspol ndangak. Sik to, ya Allah. Manukku. Asoy. Yo. Kita mania. Kita mania. Gaspol ndangak, di gaspol ndangak, manukku siap nembak, poinku ra keoyak. Kendange Mas. Ayo ndangak, Nduk. Bisa muni krup coba. Beto Mas. Ayo kowe sih. Jajalan Mbak, jajalan kekuatanmu. Kupluk. Jajal semburane sekuat apa? Aku kok penasaran toh. Kowe mau sik nggon ngene mau contonono sik. Sik madhep nanti Mang. Adep naik ya Mbak ngene. Oh, Ya, Mas. Oh, iya. Tapi aja nemen-nemen Mbak kok ber. Siapa? Hambur. Loh, suaranya kok kemlotak ya Mas?
Astagfirullahaladzim. Tolong. Coba. Nah. Pongar. Kiki. Apik kok kene. Ayo. Tak tadai, Mbak. Ora usah ditadai. Bocah marah dia. Loh, mencep. Amber mbok ngono mencep. Masak. Gimana Mas? Iwak cucot. Lanjut. Kok ngono tok kuwi? Lah yo piye? Gur iwak cucut. Lanjut. Lah yo ben penak to. Oh, iya. Iwak cucot wae sampean kemeni cakep. Ngono. Ya, baleni. Iwak cucot. Cakep. Mencep. Oh iya, ndak sida lho. Mandani.